Ternyata bates sing awake dianggep tipis kuwi ora setipis karo sing dibayangne. Yen luwe iso diimpet, kecute rokok iso diimpet, berarti ngamuk-ngamuk nesu-nesu ya iso diimpet. Iso. Dadi poso iki nggo latihan ben awake dhewe iso luwih apik sesuke. Dadi poso iki ora mung gawe awake kuat, tapi yo gawe awake dhewe sadar yen ternyata awake dhewe iki ora selemah karo sing dipikirke. Paren, oke. Yo Pak, gas Pak, langsung mlebu papat Pak. Ayo Pak, gas Pak, pun. Oke, langsung mlebu papat. Yo, beda Pak, kasirnya nanyar. Beh, digas malah mundur. Kurang ngawur Pak weh. Kancel mimi kancel. Ora barbar niku. Pernah lah kowe ngrasake sedurung buka poso kowe ndelok panganan, ombenan seakan-akan arep mlebu ning weteng kabeh. Seakan-akan kabeh arep dituku, seakan-akan kabeh arep dimam. Tapi setelah berbuka, ade sadar ternyata kur sepiring sego karo segelas teh hangat wis cukup. Ket kono awake iso nggo sinau yen urip iki kaya-kaya ora cukup. Mergo bukan karena kita kekurangan, tapi karena kita belum sadar sebenarnya opo to sing dibutuhke ning kene. Nek kuwi sadar, sampean tidak bakal kekurangan. Selamat menjalankan ibadah puasa. Kopimu. Sahur. Hei, mesti ora poso. Jebul le. Ora poso piye wong genah lemes kaya ngene ora poso. Lambemu lo abang, ora garing, ora kaya wong poso. Filter TikTok. Enek-enek ae to nuduh sing iya-iya. Ki awakmu ki gowo apa to, Yang? Loh, iki mang lo aku ki kan dolane pos kapling to biasa. Lah ditawani iki jarene ki apik, murah. Ki akhirnya tak tuku ternyata tenan. Iki mang ket produke Jawa Mbeling Yogyakarta. Tak nggo ki adem enak to. Mangkane iki ngapa aku buka kulkas tak padake adem ndi iki karo kulkas. Mangkane ora kok masalah aku karep mokel apa ora. Iki mang tak padake ternyata enak lho mang. Ki terus arep mbok lebokke kulkas ngono. Hah? Ora dadi ngene lho. Menawa enek apa-apa ning kene tak lebokne ning keranjang kuning. Nek tuku iki ning keranjang kuning ning pojok kiri bawah iki ya ta. Lah ning jero kulkas enek produk apa wae menawa cocok tak lebokne keranjang kuning sisan ngono lho. Kowe aja pikiran sing elek-elek. Poso kulinono pikiran sing apik-apik. Bodone rong teko wis ditrika sing nyambusi. Suwun bos. Siji. Loro. Telu. Papat. Kemen. 5. 6. Iku bahan konten sesasi. Matur suwun, Jawa Mbeling Yogyakarta. Ngabuburit bersama Mas Agus Pletu. Iki rumangsaku mumpung saene dalan emang rumangsaku teh. Ora nek wong poso iki pitutuk teh. Ora kaya jaman cilik dhewe bocah yamene wis ngaji, sing takjil iki teh rumangsaku lepas-lepas ning
dalan iki generasi piye to cak iki cak? Generasi slongkreh. Orang eling-elingan dhisik ngono kuwi. Saiki cah cilik-cilik apa to? Bu dhuwit, Pak dhuwit. Dhewe biyen luru nyang lebuh, nang alas, golek pring dodoran. Lah iya. Iki rumah saku meh ora poso ya cah-cah ya iki. Oh no. Poso rokokmu sik. Kadang poso kuwi lucu. Unik. Enek sing kelakuan ngempet rokok sak jam 2 jam kudu idu wae. Tapi bareng poso dhek iso. Dhek kuat. Enek sing ramangan sedilit ae, telat mangan sedilit ae, dhek masuk angin. Pengen mutah-mutah lambunge kumat. Tapi bareng poso dhek iso. Dhek kuat. Dadi intine poso kuwi nyadarke. Sing awake dhewe anggap ora iso, ternyata iso. Ora mergo awake dhewe jujuk kuat, ora. Tapi awake dhewe iso ngendhaleke kepinginan. Ternyata bates sing awake dhewe anggap tipis kuwi ora setipis karo sing dibayangne. Yen luwe iso diimpet, kecuti rokok iso diimpet, berarti ngamuk-ngamuk, nesu-nesu ya iso diimpet. Iso. Dadi poso iki nggo latihan ben awake dhewe iso luwih apik sesuke. Dadi poso iki ora mung gawe awake kuat, tapi yo gawe awake dhewe sadar yen ternyata awake dhewe iki ora selemah karo sing dipikirke. Ilingan pesenku siji ae, ya. Mbak bakul dawet ayune pinggir dalan sing lawe-lawe sampean mangawan. Kuwi renek niat sedikit pun arep godho sampean. Degan ijo sing ceblok pas ning ngarep dengkule sampean mangawan. Kuwi yo renek niat sedikit pun arep godho sampean. Tapi nepsumu sing seolah-olah kuwi arep gawe ancaman. Poso gitu. Duh, tripod gosok. Bojo to. Piye aku kudu piye? Lah piye lho? Lah ya piye aku kudu piye? Kudu dadi piye? Apa kaya Abu Jahal? Abu Jahal ki sing lanang jahat, sing wedok jahat. Apa kaya Nabi Nuh, sing lanang baik, sing wedok jahat. Apa kaya Fir'aun ki sing lanang jahat, sing wedok baik. Apa kaya Nabi Ibrahim ki sing lanang baik, sing wedok baik. Ya kudune kan ngono, sama aku. Nabi Ibrahim ya. Dadi kowe seneng kaya Nabi Ibrahim. Ya wis, tapi Nabi Ibrahim bojone loro lho. Telo ngene iki nek jamanku mbiyen wis jelas raman. Sah wis umur-umur semene iki kena hilang. Apa nek sasi poco ngene iki jam 12 kena disikat dinggo sanggup bukongku karo cah-cah. Wis kecabut kabeh ngene iki. Bar kuwi lawe mlipir rene kae. Iki paling ora ning kene ya nek sepat betik nila mujair. Modal cacing sak paculan dadi kena nggo lawungku. Yo jaman biyen cah iki kalen iki saiki blas ora enek wak-iwak aman kowe, ora enek sing mancingi. Bendino olahraga ke nyapa to ya? Sakjane nek apa to? Nah, persiapan menawa enek promotor siap membiayai no. Kan lagi rame to. Siap menerima tantangan ya iki saduk jotos arep MMA, arep kickboxing, arep boxing. Oke, tembung job sepi kira Ramadan kira nek job aku siap diundang ya. Jujur ya, rong dino wingi aku ditelepon sapa kuwi Grogogan karo Siri Kisi kon main ning Amerika BBC karo BBC. Tapi ngerti dhewe kok transport ku Indonesia ngono piro. Jelas tanya. Aku pikir lokalan ae karo iki kan konflik Amerika Iran iki lho. Iki kan lagi memanas, kemudian golek lokalan kene kickboxing, MMA, boxing, saduk jotos oke siap. Tapi ukurane segede aku ora iso anu gimik-gimikan mau kon ngalah kudu dibayar semuanya aku real musuh sapa wae yo blut-blut tenanan ora nek setting-settingan tapi usahane golek musuh sing wedok. Mari saudaraku, kita tinggali saudara kita yang sedang kekurangan. Kondisi sangat memprihatinkan.
tidur di alas tanpa kasur. Ini saudaraku. Mas, maaf dulu mas. Maaf dulu mas. Monggo. Mas, Nggih, upil gadulnya niki dibersihan dulu mas. nggih. Nggih. Sel. Kata wis teles bar ngocok. Ngene lho, sisan gak untuk nganggo sikat juga. Sikat nganggo sikat sisan kencong. Biarlah